Kang Mas Prabu Singaraja kabeh pemadhangan iki sajae pawongan jiwane mlebu kraton. Pancen bener apa? Dimas Badiakat butuh Suwi Kang Mas. iki sajae kewan apa Dimas? Iki mendo ocul diku korban sore Kang Mas balik. Mendoncol Dimas. Iya. Cilik kok ini. Luan Paman. Putih-putih mendo ocul iki wis. Kaya siluman iki Dimas. Siluman. Iya siluman mendo iki. Siluman mendo. Coba jono rene. Metai ya. Bener Kang Mas. Iki siluman mendo raine putih Kang Mas. Mendo. Iya. Ana opo sih ning cok putih-putih? Lah, iki unta. Hah? Ono kendaline aku. Unta. Oh iya ya. India marane. Teko Singapura. Hah? Nengis Itu paling. Untune cilik-cilik. Iku untuk temon dia. Lu di mana? Kalau ngarep ngonyos katai merono-merono. Parang sing menekan parang. Asik. Tadi tekan dewek ya. Bang Jal. Kowe iki biasane adoh Ah, digoke. Saiki para pemain juga ora digono. adun tujuan kan di Roro Jaluk. Hah? Oh, sen. Di botol cemeng mawon. Iku masa puntilan nih kau atas. Ya, simpati jenger ngomong. Mangan. Iki kan akeh blebean. Ah, Dadi digono lontonge, kondongnya, satene, sate, kecap, bawang, bawang, sambel ora. ayah habisin. Kowe wis digono kowe. Tapi belum buka. Dirarap. Iya iya. Aduh ini masa sing ana arep-arepe. Merahang. Kerahang. Apa nih kerahang? Sawali sambel ya tuh ya. Ya, sate ini Arab. Satene Arab. Ya. Ini siapa sih? Kowe tampa marang isun. Ah. Kenalake. Iya. Isun Adipatir Wubuto sing jaga paregolane Lesmana Tribaya. Sebenarnya sapa? Wono Tribaya. Ya. Ajeng iki masa aras Wono Tribaya. Hah, iki Lesmana Tribaya. Aras Watu Boncol. Waduh, bocor. Alas Wono Tribaya. Oh bosan. Kok bosan? Biar alas Watu Boncol. Anu mana lo kene kan? Aku sing jaga kene. Ya jaga. Ya. Mana lo kang jaga? Ono dhewek kan iso. Apa? Kowe mlebune sajroning Lesmana Tribaya kene ana apa? Semana? Apa sing ate kowe goleki? Mau lihat bonya langau, mrene.
Ana apa kowe mlebu ning sakjerone alas wana tribaya kene? Mana sange kepengin karo jerone alas? Kepengin ngerti sakjerone alas. Ning kene ora kena dijamak-jamak menungso. Apa? Bakalan mati kowe. Mati gua. Lo cuma mati kalau dia. Hah? Ya bosan. Mau bosan. Kowe iki cilik butek kowe iki. Gawe tata krama. Beri wae. Mulai nyangan jai. Ya bali ana ngasal tulungmu. Katon buta nakal ya. Wis jam 2 iki kok mulai. Cara saya timpek. Politik buka ae. Jika pengen mulia. Mulia aku sing jaga kene. Iya kan jaga kon boleh. Ana sepil ya. Ayo sampean iki. Aru arep ngamar blejekan ngono mau. Iya, apa syukur bulan kowe. Enak. Tahu bulat tahu. Digoreng, di mobil, 500-an. Wis Paman, sampean bali wae. Aja dibajutake. Aduh gorong kenalan kabeh isin sing boleh. Ya. Kawas, semoga dimurba Kawas. Ano, ano kamera? Mau dikit tampung. Iya bisa ngulap. Nyapa kowe melo-melo? Dipengin lebih kemudian. Kowe aja kurang ajar kowe. Apa? Wis mlebu grosak-grosok ora pamit nobrak-nobrok kaya nyambit ae kowe iki. Silakan parakan udayane nobrak rek. Parakan omah sapa? Iki negaraku. Arep apa kowe? Malam jumlahan jogging sing siapinan kampleng ya. Sapa? Aja kurang ajar kowe. Mentang-mentang ana bolone ning kene kowe. Bolo waras. Iki Iku masa bolo. apa? Keponakan. Iku padha bolomu. Masa bolo. Mosok tae lari melekene sing kon turu kono. Hira sapa? Kenalake. Aku Bobo Pati angkat buta. Bobo Pati angkat buta. Sing jaga ana tribaya kene. Kowe layar. Layar. Kowe saka kabur kanginan. Kabur kanginan. Wani mlebu ing kraton ana tribaya arep apa? Sing arep apa-apa. Aja kurang ajar kowe. Mau dicakani arep apa? Iya wanine kowe wani mlebu ana tribaya arep apa? Wis ngono sampe mlebu biae. Pal keras. Layar. Apa? Kowe iki sembrono. Ana tribaya iki ora kena diambak karo jalma menungso. Apa? Lek diambak, gile sepur sing ngalorne. Iki lho sepur. Iya. Ya cindram kono iso. Nanging aja kuwatir. Bane kempos ning stasiun. Bane sepur kempos. Iya. Alah, mandi ora bane sepur kempos. Nanging ngene. Iya. Wis kadung mlebu rene. Bajutake sing gedhe. Cangkeng ya. Kaya layangan tapian kok. Cira. Cilik tangane luwek. Wis ana kangkulan ngalih. Kemarin sih kena baca iya. Kowe tak kumpul bolomu ning kono. Apa? Serasi Bupati angkat buta. Selasi parune.
Balane karo rawatane. Iya. Sing dirawati wong Bali. Nomere 11. Yang maksudnya gobat. Iya. Dia gepan rawatan hobi awal. Sing jaga lawang kuwi. ASU. Susah. Apa susah? Cilok. Kowe persis. Iya kan persis. Ya lu kan ngomong. Sira saya sih. Sira. Sira sapa? Kowe tanggo marang ingsun. Ah, Kenal lagi. Ingsun Sang Prabu Singaraja. Sang Prabu Singaraja. Kade panguwasa sajroning Wanadribaya. Ah, Sebele sapa? ayam. Sapa dilayar? Abur kanginan. Jeneng sira wani. Hoi. Ah, Badhe apa? ini kebetulan jarangan apa? Sing ndi? Kerja ngomong. Ini lu ngajak ngomong. Salah siapa? Masalah kan kabupaten. Kene layar. Kowe ndose tak kira wong loro gawe. Bolong. Iki mau siapa? Apa? Iki tahu. Wah, nang kene duwe kudu. Makanya dong. Ah, Yuk, jangan aswek cair. wongkol pengen adong sampai melecet ngecumai. Aja. Hitungan gua piro. Takon opan kamu belakangan ngantuk ke. Jalur peces oleh inti so. Wong bayaran bedorong. Kene layar. Adimu kongkon rene. Ya iya. Wah, mundur tahun jalke. Ini ya, sire kang bojo. Wah, pakai sapa biar ya. Ya sudah, itu tak on ini. Sudah cek ini. Alah, bayaran pojok. Iki sing demong gong mau. Ya iya. Waduh. Balik, Aman, tarik ayak sedikit dulu. layangan deh kayu. Makan malah gini kayak gitu-gini. Oh, Kowe kaya mun sisuwe. untung. Ah, untung. Ada yang tangkem munjuk kali kiri cakep. Sira sapa? Campur isut. Lagi isuran jiwa dirwudu sing jaga parigone alas Wanadribaya kene. Sebele sapa? Juru Kemadi. Juru Kemadi. Juru Kemadi ora apa malah buri sajrone alas Wanadribaya kene. Kepengen weruh sajrone alas. Kepengin ngerti sajrone alas. Ya iya. Ning kene ora apa-apa. Bali ae. Sing ono pan-pan. Ya, Enjene sing ono pan-paran. iya. Anjay. Sing diomone. Tarik motone brono-brono. Hah, Hei, Leh, kok ngomong? bali ae sampeyan iki. ngomong dhewe. Eh, Ning kene sing ono pan-paran. ora ana apa-apa. Bali ae sampeyan iki mumpung gurung tak pangan tanteno sampeyan. Sing kira bialik. Wani. Iya. Wani tenan sampeyan. Ah, Kamas sumangga dipurba.
Modi. Iya. Soko kabur kanginan. Kabur kanginan. Kenal lagi. Ya. Aku bobo padang keduto. Bukannya keduto. Iya sih. Ono Triboyo kene. Kang Jogo kene bisa. Iya. Ya. Kowe rene popo? Kepengen ngurus sajrone Mas. Paman. Aja sembrono kowe. Apa? Ono Triboyo iki ora kena diambak karo jalma menungso. Apa itu kau? Yen wis mlebu, Ya. pasti ora bakal balik. Sing bisa balik. Iya. Oh, sing bisa balik. Indene cara liya sing ono. Ora ono. Nanging ngene, kowe kudu madhep sing gedhe kae. Ono maning. Iya. Mas. Wong cedek banget si balik urip. Wele. Teko ngesor sak. Udah kok cantolan sasangan. Waduh, wes potongane cilik, tangane nuwak. Gue mepet ubi air lagi guys. Ini Jangan rusuh-rusuh loh. Tanjengane ubian metuk kan. Wele. So, iya apa iki wis? Serius apa? kok tanggung marang ingsun. Iya. Kenake, ingsun Sang Prabu Singaraja. Sang Prabu. Ya, Ya. kangge pangasa sajroning wana Triboyo. Wele kangge panguwasa. Sebelum sapa? Jero kemodi Saka ndi kemodi? kabur kanginan. Jangan sira wani mlebu wana Triboyo. Badhe apa kemodi? Weh, kok metutan kakak Sing ndi? kang motone liap-liap. Waduh, iku biasa jam-jam ini wis mulai giat-giat motone. Oh, weh, Yen mangkono, ayo katamu kon rene. kon rene. Ya. Wis. Kian-kian kang, kontrol. Gantian. Ya coba gua. Ya cok. Ya iya. Wanita. Wanita. Kalau wanita biru. Wanita. Oh, pemadang kebutuh. Saja iki pamimpine bobo. Aduh, potongane tegas. Saja iki keras iki. Waduh, kowe mangertenono pemadang kebutuh. Wis iki jame mulo modone troyap-troyap. Ngene pemadang kebutuh. Bakal campur, bobo. Jagat dewa badur ya badur jagat. Sapa kandha diteserane terus pinangan. Oh, ya lanang padha lanang betul tengah jalan takon pinakon. Bener sing sira salah sing kaya ingsun. Kenalake. Ingsun Sang Prabu Singaraja.
Kangge pangusaha Tribaya Kini. Sampeyan sapa? Tambur layar kemodi. Tambur layar kemodi. Oh. Jangan sira wani mlebu ana Tribaya. Bagi apa tambur? Tutno ndara kuwi. Salah tambur. Jangan sira wani mlebu ana Tribaya. Cemangiri Pandharamu tambur. Oh. Ini tambur. Yen manggono Pandhara majana rene tambur. Ya. Ndara. Maju aja ya. Kok diangkat butuh ribut butuh. Jangan sira wis krungu dhewe. Tambur layar kamu diwani mlebu ana Tribaya. Cemangiri Pandharane. Pancen bener nanging jeneng sira kudu sing ati-ati Bupati. Pak Tambur. Go. Bos ya. Widih. Nah, Estu jagat manik raja dewaku. Wong bagus. Sapa kandha didosana aduh kenakan dira. Ayo siap biasa. Sing kok terus sama barang takon. Bela jalaru, bela napa jalan ijen mene ijen kebetan jalan takon pinak. Bener sing kok salah sing kok ingsun. Pancen bener. Lagi. Ingsun Sang Prabu Singaraja. Kangge panguwasa sadurunge ana Tribaya Kini. Sampeyan sapa? Bela jelas Sang Prabu Singaraja takon marang aku. Pancen bener. Ngerti ya, aku kandhane Raden Panji Semarang pesisiran Pusaka Sang Prabu Singaraja. Adalah Raden Panji Semarang. Sang Prabu Singaraja. Jangan sira ado teko pesisiran Bloslogo. Wani dongkat sajroning wana Tribaya. Bas apa Raden Panji Semarang? Bela jelas Sang Prabu kabeh mengerti ya. Raden Panji Semarang adalah pesisiran Pusaka. Sampai tumindak asal bakal. Oh, berarti jauh negaramu Sang Prabu. Ojo dibanjutake. Jeneng sira beliau wae opo durmane tanah lapang sira. Sang Prabu Singaraja. Raden Panji Semarang timbangane bali bangun materi tanah lapang Sang Prabu. Raden Panji Semarang. Apa Sang Prabu Singaraja? Apa jeneng sira? Ora eman karo bagus Raden Panji Semarang. Apa sing tawat dari Sang Prabu Singaraja? Raden Panji Semarang. Apa Sang Prabu? Jangan sira dalu ora kena. Suwi-suwi mana saat tinggal tunggu sira tadi batake batake. Ayo besok. Hah? Jangan turun dorong.
Cita-cita ke? Era dan bagi semerah. Suwe mana kok pengen tadi taktik apa ke? Thank you.